Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wattin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Amma ba'du. Tiang kawula matur ing mriki, jembatan wonten sanes bilih tiang kawula namung minangkani pranata adicara wontenipun pengaosan dalam rangka holipun Simbah Hasan Mustari, Simbah Hasan Tolapi. Pramila ing mriki tiang kawula mboten badhe matur ingkang kathah-kathah, nggih kejawi namung badhe angaturaken menapa ingkang dados tugas tiang kawula inggih punika angaturaken susunan-susunan acara ingkang badhe melampah wontenipun acara ing sak mangke. Dene adicara ingkang sepindah ing menika pembikaan wonten adicara ingkang angka kalih inggih punika wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an saha shalawatipun. Dene adicara ingkang angka 3 inggih punika sambutan-sambutan. Wonten adicara ingkang angka sekawan inggih punika mau'idhatil hasanah. Dene adicara ingkang angka gangsal utawi ingkang terakhir inggih punika penutup kanthi barokah mawi wawasan doa. Dene adicara ingkang salajengipun inggih punika wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an saha shalawatipun. Lan monggo wekdal kawula aturaken dumateng sedherek mustaufin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin. وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ
Salatullah
سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين وكل مجاهد لله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غم بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة سلام الله على ياسين حبيب الله تكب سماتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.